Ndang to, lek gelem benakno kabel kipasku sik. Cop-copane pedhot, Beb. Aku mau kayak piro? Ya sak util to. Ngarepe piro? Weh, sak util. Gelem ora? Ya wis gelem. Ndi kabele? Ya wis ndang kono benakno. Takono Pak Yasin nang kene nanti. Yo. Pasin, kabel cop-copan kipas model ndi? Ini gibatnya. Nang kipas? Obeng e? Di gas pas. Sandingi kipas. Oke, benak nih yang mau karmen klutur. Ya, opo? Bacokan rokok saudel ya mbak kabel bareng lah main kluturi. Cuh, mana? Dan tidak sempat dot mana? Woi, yo kok? Lebas, mari lebas kabelmu. Beh, wis turui. Bos, bos min. Kilo kabelmu mari kilo wisan. Beh, kok malah turu to? Rokoke iki lho ndi? Bos. Bos. Beh. Malah rokok saudel kaya gagal ngene iki. Mesti to? Ben. Tak keduk dhewe ya nek buritan ya. Mas e. Apa ngerti enak tenan? Malah penasaran aku. Aku kesel marah deh, Bos. Kesel aku dinyeki wong-wong. Ben. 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 Ayo ngedok masnya ya men ya yang beritan ya. Ben. Jane wong turu apa bongko to digugayek ra tangi-tangi. Bruh. Tinggal. Jadi nek sini tuh gini yo. Duh. Yo bareng. Bedesmu benakne kabel mari to, Basin. Wis. Wis mari. Wis. Sik, tak nguyuh sik. Lego.
Sopo bane pacul-pacul nek buritan kae? Sepurane ya men aku men. Aku pengen sugih ya men. Aku wis kesel men dinyai wong-wong. Kesel aku dipandang sebelah mata ambek wong-wong. Kesel melarat aku men wisan. Sepurane sing akeh aku ya men. Kayak bedes toh. Ngono ya kelakuanmu ngek. Apa nyelintuti aku kowe? Sing asu. Mungkin iki baju lho dikadali. Tenone wae ngek. Ngono ya ngek tibakno kelakuanmu.